Pererat persatuan Indonesia untuk kesejahteraan bangsa Indonesia. Marilah maju bersama-sama, lakukan tugas mulia Indonesia Sentosa. Dari Sabang sampai Merauke, Miangas, Pulau Rote, anak bangsa besar tanggung jawabnya, amanah bangsa tujuannya. Berjuanglah setiap saat, tentu saja rakyat melihat. Dekatlah dengan jujur, ikhlas karena Tuhan yang Esa. Dekatlah dengan tulus, ikhlas karena Tuhan yang Esa. Iki mau Indonesia Sentosa Kang Gareng. Wah iya Petruk, pererat persatuan Indonesia ya Truk. Iya Kang Gareng. Mulai iki tugase bangsane dhewe iki setiap detike, setiap menite terus mempererat persatuan. Ngono ya. Untuk kesejahteraan bangsa Indonesia kuwi tujuane. Wah iya ya. Maju bersama-sama, saling gandeng bergandeng tangan, kayak basa Jawane iki daya dinayan, mat sinamadan, donga dinunga. Wah iya ya Truk. Nah, mula kuwi mat sinamadan iki artine piye Truk? Artine ya tamat sinamadan iki tegese tamat ki ngerti utawa cetha. Nek bangsa Indonesiane ya kae saling pengertian ngono kae. Nek daya dinayan Truk. Nah, nek daya dinatan ki saling memberi semangat, dukungan, memberi kekuatan. Ngono ya Truk. Saling kok. Mula nek nggon dawuh Gusti Allah ki ana sing jenenge saling menasehati dalam kebenaran dan saling menasehati dalam kesabaran. Wah kuwi intine ngono ya Truk. Mula kuwi nek awake dhewe kadang nek ora nggo pedoman ngono ki isine mung ngarep ora sabar. Wah iya ya Truk. Nah iya. Lakukan tugas mulia. Lho kuwi. Wah kuwi mulia ya Truk. Lho iya. Indonesia Sentosa iki ora mung kanggo sentosa jaman saiki, ning ya uga para pendiri bangsa, para sepuh kuwi duwe kewajiban supaya masa depan bangsane dhewe ya tetep sentosa. Mula kuwi kewajibane ya kuwi kudu memberi semangat, dukungan generasi muda, anak-anak bangsa, ya anake pribadine dhewe-dhewe sekaligus anak bangsa iki ya anake dhewe kabeh. Tumraping generasi muda mula para sepuh kuwi duwe kewajiban kabeh putra-putri bangsa Indonesia supaya sehat jiwane ya sehat ragane. Kuwi tugas sing mulia ya Truk. Oh iya. Mula iki negara iki gawe program MBG, memberi gizi makanan kepada anak-anak bangsa, utamaning para pelajar iki ya supaya sehat ragane. Mula nek sehat ragane iki sinaune ya dadi lancar, pikirane bening. Wah iya ya Truk. Bergizi kuwi sesuatu yang sangat mulia tumraping para sepuh.
Ya Gong, sebab kuwi anake dhewe kok. Anake dhewe iki ya diharapke masa depane sehat walafiat supaya menghadapi masa depane bangsa iki sentosa maju. Lah kudu kuat pemudane generasine mula kae saka keparenge para pendiri bangsa, para pemimpin terus diparingi gizi. Lho, ngono ya, Truk. Kuwi mulia kuwi. Ngono supaya para putra-putri bangsa menjadi sehat ragane. Apa mung raga tok, Truk? Ya ora, Gong. Sing penting meneh ya kuwi sehat jiwane. Lah nek pangane jiwa ki apa, Truk? Nah, pangane jiwa agama. Oh, ngono ya, Truk. Mula ki agamane, pendidikan agamane ya kudu para generasi sing wis lumaku ki marai karo generasi muda. Ngono sing jenenge mendidik kae ya, Truk. Lah iya. Diarahke supaya jiwane ya sehat, ragane sehat. Kuwi kemuliaane iki ning kono kuwi tugas amanah saka Gusti Sing Maha Kuwasa iki jane lak ngono to, Truk. Oh iya ya, mula program MBG kae ya kudu iso terwujud dengan baik. Kuwi ngopeni anak-anake dhewe. Oh iya ya, untuk masa depan bangsa yang lebih maju sebab bangsa dunia somben iki hadapane iki global kuwi ora enteng. Mula kudu dipersiapke para pemuda sing sehat jiwane, sehat ragane. Mula program MBG iki kudu diwujudke berhasil. Ngono, nek perlu tombok ora masalah. Sebab kuwi kanggo sehating anak-anak bangsane dhewe, putra-putrine dhewe kok. Direwangi tombok ora masalah. Paribasane ngono kuwi. Kuwi tugas yang mulia. Oh iya, tujuane supaya Indonesia sentosa ya, Truk. Mula kuwi dari Sabang sampai Merauke, Miangas, Pulau Rote kuwi kewajibane merata di seluruh wilayah tanah air bangsane dhewe. Wah iya hebat ya, Truk. Mula kuwi kudu disengkuyung ngono ya, Truk. Nek perlu nek ana kekurangane ditambahi. Yo nambahi dhewe ra apa-apa lho. Mulia to, Truk. Iki kok ketoke kok gisine kurang, tak tambane lho. Ngono ya, Truk. Kuwi. Supaya anak bangsa iki ya terus sehat sebab besok iki duweni tanggung jawab sing gedhe tumraping bangsane dhewe. Ora mung kanggo bangsane dhewe ning ya kanggo bangsa-bangsa seluruh dunia kuwi tugase ngono kok. Oh iya ya, mula kudu senantiasa ditanamke perjuangan setiap saat. Ya iki nek perjuangane sing sepuh gitu para bapak-bapak pemimpin bangsa iki perjuangane kemuliaane ya nek iso nyehatke generasi muda. Ngono ya, Truk. Dengan mengorbankan harta benda lan sak panunggalane demi putra-putri bangsa sehat jiwa ragane. Oh ngono ya, Truk. Wah hebat ya, Truk. Mula kuwi berjuangi padha karo jihad. Jihad di jalan Allah kuwi ya termasuk menyehatkan putra-putri bangsane dhewe kuwi, nuntun disehatke ngono supaya sentosa lahir lan batine ngadepi kahanan donya sing ora enteng sing bakal tumeka. Oh iya ya, Truk. Titipane anak putu kok tugase sing sepuh lak gergari memberikan estafet karo generasi muda kuwi mau. Tentu saja rakyat melihat perjuangane para pemimpin yen iso mujudake didik para generasi muda kuwi mau ya, Truk. Wah iya carane piye ya melaksanakan apa tugase semaksimal mungkin. Akhirnya tujuane tercapai kuwi tugas kemuliaane ning kono dengan jujur dan ikhlas kuwi jebule syarate ngono. Ngerti tujuane, pemahamane ngerti didasari landasan tulus ikhlas lillahi ta'ala
Ya Truk mung mengharap ridhone Gusti Allah. Lho kuwi kemuliaane manggon ning kono. Kebaikane akeh Truk. Iya. Oh ngono ya Truk. Pinaringan dening Gusti sing Maha Kuwasa. Akhire dadi bangsane dhewe iki bangsa sing baldatun thayyibatun warabun wabur disebarkan ke seluruh penjuru dunia. Wah hebat ya Truk, kuwi amanah bangsa ngono Truk. Mula ning kene iki ana 2 jalan to. Wah iya. Lah kowe umpamane Truk arep berjuang karo para putra-putri bangsa kuwi ya wis yen kowe ndek bondo donya diwudokke bandamu. Dinggo nyehatke ngono paring sedekah karo generasi muda mbuh nganggo ilmu nganggo bondo donya lho wah iya ya Truk ilmune sing kagungan ilmu diwudokke disedekahke kanggo mulang didik karo generasi muda sing kagungan bondo donya sing akeh dinggo nyehatke generasi putra-putri bangsa. Lho iki putra-putri bangsa iki anake dhewe kabeh. Ngono bapak, ibu, para pemimpin-pemimpin kae putrane ya kabeh anak bangsa kabeh iki anake kabeh. Ngono ya Truk kudu disehatke. Wong nek perlu tombok kudune ngono kok kemuliaane iki. Oh iya ya, Bagong iki malah anake iki wis mangan komplit iwak segondok susu malah iwake dipangan dhewe karo sapa Truk karo Gareng kuwi oh lah iya malah anake iki ora bergizi malah Gareng iki lemune ra jamak iya kuwi jenenge tidak mulia oh ngono Truk iya ya iki mau Kang Gareng sithik wah iya iki karo ndonga ya Gong iya iki ndonga kok awake dhewe wah iya mula muga dijabah dening Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.